Hey guys, sekarang aku lagi di Ngeletak guys. Di sini ada. Bang, dodol apa kali? Keo. Apa iki dodol apa iki? Ono sampo. Heeh, sampo meneh. Sampo leboi. Leboi. Apa meneh? Iki. Aduh, leboi meneh. Oh, dodol goblok pancen kok. Iki teluk. Apa kuwi? Rujak bebek. Iki apa kuwi? Iki apa? Kok enak lek? Piro regane kuwi? Piro lek? Ono es teh. Iya, Mas. Iki apa? Iki apa? Iki sikat. Sikat lah. Iki 2000-an. Bener. Di es teh. ST. Di. Selesai mana? Iki ono es teh. Lah. Iki Roti. Es teh ki njupuk kene. Kan juga. Lah sih. Iki gunane apa lek? Gunane apa iki? Iki aku dodol sikat 2000-an. Heeh. Bisa nggo nyekat kelek. Bisa nggo nyekat iki. Ngomong apa iki? Rambut. Kuwi lah iki apa iki? Apa iki? Hah? Ngapa iki? Iki nggo ade es teh karo rujak. Lah di ST mata kok. Kan jupuk mana kan? Oke, es teh. Yo ora orang jupuk ah. Wes. Menang. Oh,